Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahrus siyam wa syahrul qiyam wa syahrul ibadah wa syahrul sadaqah wa ja'ala fihi afdhalal laylah laylatal qadri hiya laylatun khairun min alfi syahr wa salatu wa salamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiz ziham amma ba'd. Ngarsanipun para kiai, para alim, sesepuh bini sepuh, utaminipun wonten ngarsanipun Pak Di Kawula Rama Kiai Yahya, Hadrotal Walid Bapak Kawula Rama Kiai Sukandar, inggih Pak Di Kula malih panjenenganipun Rama Kiai Abdul Qahar, sesepuh wonten ing masjid Jogodelik. Wonten ing masjid Jogodelik kakak kawula Rama Kiai Haji Sirajul Munir. Budi kawula makwa Asia. Derek-derek sedaya sing kula kenal napa mboten kula kenal, sedaya warga Pasatan tek niku kapernah misanan napa minduan napa pertelon, perminduan pertelon napa prapatan ya. Sak ngisore neh sedaya sederek-sederek baik ingkang saking emak kula utawi saking bapak kula, sedaya ingkang kawula takzimaken inggih sedaya sesepuh ingkang rawuh wonten ing dalu punika ingkang dahat kinurmatan. Remaja Masjid Jogodelik ingkang kawula banggaaken, pejabat pemerintahan desa Cokrowati, Pak Inggi utawi perangkat sanesipun ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu sedaya ingkang kula mulyakaken. Alhamdulillah kula sajege urip, selawase urip urung tau mara rene. Mulai kula kawit alit ngantek sak niki niki dereng nanti-nanti mriki jenenge teng Jogodelik. Mergi Jogodelik niku nggih biyen terkenal akeh banaspatine nggih biyen. Riyen-riyen zaman kula cilik akeh wedene. Tapi dituruti kalih Allah dalu niki saged nderek dugi teng mriki tujuane ngaos sareng-sareng kalian panjenengan sedaya nepaki malam 26
nek posone ndek ngenane milu Ahad, malam 27 nek posone milu Setu. Ning potongane kok milune milu Ahad kabeh ya. Jenengan ndek ngenane milu Ahad utawa milu Setu? Ahad, padha karo aku milu Ahad. Pokok nek poso golek sing nguri, nek bodho golek sing maju. Nah, pokoknya sesuk iki ana pengumuman bodho Senin to Selasa, milu ndi? Milu Senin. Nek bodho Senin to Selasa milu Senin, tapi nek poso Setu karo Ahad milu Ahad. Meniko angger wong. Angger wong kejaba wong-wong sing wis dipilih dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula jenengan kabeh niki diakoni tek mboten. Jujur tek ora jujur. Niku walian kalian napa ingkang dipun lampahi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing dalem masalah seneng ibadah karo ora seneng ibadah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek tenggene hadis didawuhke ma khayyiran nabi baina syai'aini. Ana sing ngendikan baina amraini illakhtara aisarahuma. Nabi niku ora tau ditawani perkara loro. Mboten nate ditawani perkara loro. Kejaba milih sing paling gampang. Kanjeng Nabi niku mboten nate ditawani perkara loro, kejaba milih sing paling gampang. Niki dipun jelasaken kalian ulama, maksudnya perkara loro niki urusan dunya. Jadi Nabi mboten nate diaturi dikon milih perkara loro urusan dunya, kejaba milih sing paling gampang. Lenging nek urusan akhirat, Kanjeng Nabi niku milih sing abot. Urusan dunya milih sing enteng, Kanjeng Nabi. Urusan akhirat Kanjeng Nabi milih sing abot. Nek kula jenengan kabeh urusan dunya milih sing sing abot apa sing enteng? Wis ora usah jawab, gak usah jawab. Urusan ngibadah milih sing abot atau sing enteng? Gak usah jawab. Gak usah jawab. Tapi takokanku sing nguri iki tulung jawab. Jenengan salat tahajud 12 rakaat karo loro milih ndi? Ayo jujur, jujur. Tahajud 12 rakaat karo loro milih ndi? Mantap, mantap. Padha karo kula, padha karo kula. Tahajud 12 rakaat karo loro milih loro. Duha 8 karo loro milih loro. Witir kok mentolo, kok mentolo. 11 karo 1 milih ndi? 1, 1. Wis. Barang berkat mangke, kok iku ana berkate ta? Ana, wis berkat ya. Barang berkat mangke siji karo telu milih ndi? Lah ya. Dadi nek tok berkat iku milih sing abot-abot. Tapi nek ngibadah milih sing enteng, walian karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek urusan dunya milih sing enteng-enteng, nek ngibadah milih sing abot-abot. Akulah yo ngono yo. Wis padha karo sampean, padha persis padha. Urusan dunya milih sing abot, geger, mau ana jajan teko ya weng sing ngene. Mau jajan teko, mergo dunya ya. Dunya. Nek ibadah gak patok rame.
niku kula lah nggih padha mawon. Angger urusan donya niku ya milih sing abot-abot. Padha karo mawon jenengan berkat siji karo telu milih telu. Kula niku nate pengajian niku nyuwun sewu nggih pengajian niku kadang nek umat pindah ping pindho, ping telu kan ngoten nggih sewengi niki lho, sewengi ngoten niki lho. Nek umat niku pindah ping pindho, pindah napa? Ping tiga. Niki poso-poso pisan wae. Sesuk isuk ning pulo ya, sesuk ning pulo. Niki ping pindho. Lah kula niku barang mantuk. Teng dhuwur mobil kula niku ana berkate loro. Ana berkat iku kerdus sarimi iku loro. Barang tok omah kan tak angkat karo ngene. Tak angkat karo dadak sing sitok enteng sing sitok abot. Aku ya muni ngene mbek sopir kucung. Sing enteng iki menawa nggonmu. Sing abot nggonku. Lho, kiai milih sing abot lho, pantes lho. Sing abot nggonku. Barang sing abot tak go mlebu mah. Dibuka kalih bojo kula takok ngene. Niki mboten wonten tunggale. Lah kene apa no dik, aku nyeluk dik ya, nek nyeluk bojoku dik aku ya dik. Lah kene apa no dik, kula tanglet sarasan mboten wonten tunggale. Lah ya kene apa? Niki kok isine namung gedang ulin. Gedang ulin. Karo kucur itu telu. Karo krecek sing ngambane sak hadroh itu. Ning pasatan isek usum ter. Krecek sing ngambane sak hadroh. Karo krecek sing ngambane sak hadroh itu telu. Aku yang muning ini. Lah iya iku lak ya berkat. Wong kok ngremeng perkara berkat iki lak ya elek. Elek apa ora elek yo? Elek jenengan mangke mbukak kok mbok itung 1 2 3 loh ndok, iki lak yang gonku mau tempe loro ndok separo ijolno ijolno masa entuk gonku neh ya jadi kadang berkat di koran itu dibagi kecekel wong neh kadang iku lak ya berkat wong kok ngremeng perkara berkat iki lak ya elek san bojoku tak kok ngene mau supire pun dibagi wis mau lak kerduse loro sing enteng tak wehno sopir lho bojoku iso ngluyur muni ngene paling sing enteng wau isine sekol ning atiku ya ngene ya wong ancen urusan donya ya ndak iya lho cah celok ndak iya ya ndak iya ya ndak iya lho cah nek iya lak ya kliru wis aku gang rong dina bocahku tak jak lungon neh. Kula teng dhuwur mobil niku tega tak kok ngene. Jung. Kerdusmu kenane isine apa? Wong kok takok isine kerdus. Dadak jawabane bocahku ngene niku, Pak. Ayam panggang kalih uduk. Lho. Dadi sing enteng ayam panggang karo uduk, sing abot gedang ulin. Mangke sing abot-abot iku delok mangke ya. Anggitem nek sabot iku mentes. Aku ning atiku ya jeneng urusan donya ya. Mu angkel wis montok-montok ngene sesuk-sesuk nek entuk awas ke. Kok pasatan umpamane lho ya conto wae kok conto ya. Sesuk-sesuk nek aku nek entuk awas ya. Tak lebokno omah kabeh. Tak operasi kabeh sini apa? Ngono es kecekel isine lagi kowe tak bagai. Aja sampai pitik kecekel kowe neh. Urusan donya. Uang itu angger geger gember mesti urusan donya. Ana wong tua mati geger ya perkara urusan donya. Jajal mangke ana anak dulure mbarep muni ngene. Ki bar 40 dinane wong tua kita ya wis bar wis ayo sesuk ayo dong nglumpuk. Lah apa Kak bagi waris. Semangat teko kabeh. Wancen urusan donya. Barang teko kabeh diabsen karo kakake sing mbarep mau dadak ngene. Kesimpulane wong tua kita iki meninggal warisane utang 10 juta. Ana sing koyok ta? Ayo ana sing koyok ta? Nek utang 10 juta ana sing koyok ta?
Ora ana sing ngoyok. Tapi nek warisane sak pirang-pirang mesti mangke oyok-oyokan. Donya iki angger urusan donya mesti napa? Geger. Pun balik malih teng mau. Nek Kanjeng Nabi milih sing enteng-enteng. Nek kula jenengan kabeh milih sing abot-abot urusan donya lho ya. Urusan donya. Contoh-contohne. Bukti nek kula jenengan kabeh niki luwih milih sing abot-abot urusan donya. Omah keramik karo omah lemah. Omah keramik karo omah lemah. Omah niku nek keramik sedina nyapu ping pindho. Rekoso ya. Rekoso. Omah lemah pitung dina rambut saponi rapopo. Omah nek lemah iku pitung dina rambut saponi rapopo. Milih ndi yu? Keramik ta lemah? Milih lemah muga-muga ora keramikan selawase. Amin Allahumma. Hadi ya omah keramik karo omah lemah. Omah nek keramik iku sedina nyapu ping pindho. Nek omah lemah telung dina mbok tinggal ziarah ora nyapu ora apa-apa. Milih keramik to milih lemah? Lemah neh, ayo. Ayo milih keramik to lemah? Adik muni milih lemah iki lho jenengan salat ning kene wae ape sujud mikir keramik kok iso. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keramik kok apike ngene iki. Sak meter iki pirang atus. Omahku pitu musah walu entek pira ya. Lho wong salat kok mikir keramik. Lah nek aku setuju ndak no. Ana masjid nang kulane mlunthus ini setuju. Setuju. Mergo biasane nek masjid nggir kula nek mbuwe lungkik-lungkik ukir-ukiran ngene. Sing salat iku goleki pucuke. Ate ukir-ukiran nek mengki sing Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Iki kok ukiran-ukiran kok ngene iki pucuke endi? Wong salat kok mikir pucuke ukiran bareng lah apa? Lha iki salate kula jalan kabeh ndak ngono to padha ya. Lho aku ya ngono ya nek jenengan gak ngono berarti khusuk tenan yo. Lho salat iki lho saiki yo ndek biyen iki rukuh yo blundus bloko iku lho. Lah saiki rukuh ndang lungkik-lungkik ngene kok. Bordilan ngene ra karo-karuan sing gurine iku lho. Lambene maca Fatihah, mripate ngawasi rukuh. Rukuh kok apike ngene, iki rego pira? Dadi salat mikir rukuh. Lho kula niki mun karuan. Salat dadi imam. Lah wis gak ono gangguane salat dadi imam. Ning imaman wis gak ono gangguane wong ngarep tembok kanan tembok kiri tembok tapi lampune teko ngguri ayang-ayangku nemplek tembok. Lho aku kok salat kok iso ngawasi ayang-ayangku dhewe tak awasi. Lho aku nek ketunan iki dik pantes ya setan niku kurang ajare masyaallah. Dadi kelase salate kula jalan kabeh nggih ngoten niku. Wis ngono-ngono lah muga-muga ditampa kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Nanti apa khusuk mulai takbir nganti salam lah kok kondang kalau koncir orang ngarah wangil pon langil lagi jari sholat itu dikon dilo kon ngawasi gon sujute ya mergo ben khusuk lo barang gawa sajadah dilo ngawasi sujutan ngawasi gambar masjid nih kone masjid ini. Gambar masjid ini sajadah diawasi lo masya Allah Mekah yuk koyok ngini kip jari kon dilo ngkon dilo ngawasi sajadah nek gambar masjid. Nek ngono madhep mengarep roh rukae tanggane. Lah meneh nang kira-kira ana wong gawe kaos sponsor nang manggok pol ngarep. Walah kiamat. Kiamat pokoke kiamat. Kiamat wong ana jamaah nang manggo kaos sponsor manggok pol ngarep. Kecap cap laron lezat. Ora diwaca tapi dibatin. Ora diwaca kan ya? Tapi dibatin, iya ya. Ora batalno tapi ngurangi khusuk. Gak batal, mboten batal nggih, mboten batal. Pokoke rambut waca gak batal. Kadang-kadang malah nyut-nyut. Puyer cap 16 nya. Ora diwaca tapi dibatin, tidak membatalkan tapi ngurangi khusuk. Ya jane gak khusuk tapi tambah ora khusuk lho. Perkara tulisan iku mau.
meneh nang kene nang kaos sing kadang tulisane diwaca ret, diwaca terus mengusul ngono. Pol ngisor nang kene sing maca iki gendeng ngono ngono. Ana kaos tulisane ngono ana, pol ngisor tulisane sing maca iki gendeng ngono. Lah sing salat ngene kurang ajar nang ngono salat. Dadi salate kula jeneng kabeh yang ngoten ku biar pet, biar pet. Meneh te ana wong salat. Ana wong salat karo momong anake. Lha wong wedok itu kan biasa. Sing bapake jamaah ning masjid, sing ibuke ning omah salat maghrib karo momong anake. Bareng ampe momong anake, ben aku tak ngadeg lah yo. Bareng ampe momong anake, ape sujud anake ning ngarep kene. Bingung. Iki sujudku piye iki? Akhirnya ana wong wedok sujud kok menggok ngene. Allahu akbar. Jadi dia sujudnya menggok Allahu akbar. Wong sujud kok ana nyendok bareng lha apa lho. Perkara anake ning ngarep ya. Lho, ngeten iki ngaji teng ngene Mbah Kiai Abdul Qahar, Mbah Kiai Sirajul Munir. Dajal mangke piye carane? Jenengan umpamane, wis aku ngodak-ngodak gak apa-apa ya. Apa lagi iki nek padha wong pasatan ya. Suwi-suwi. Umpamane nang sholat nang anake ning ngarepe. Yes. Sholat nang anake ning ngarepe. Ben iki ngaji iki jenenge ngaji. Ora pengajian iki ngaji ya. Sholat nang anake ning ngarepe. Barang ape sujud dadak. Tak warai yo iki wong wedok paham nek wong wedok ya. Ya pindah le. Pindah. Allah. Lho ngono. Oh gak batal wong loro kok ya. Siji loro. Lu kan loro tok ya. Gak batal. Anak ini kene. Siji loro. Allahu akbar. Lho ngaji tak kadene ya. Ngaji. Iki jeneng apa? Ngaji. Iku durung neh nek ana wong salat ngisak imame kelomanen. Imame lomo-lomo. Ngisak nang 5 rakaat. Ana to nang ngisak 5 rakaat. Ana lali kok. Ngisak 5 maghrib 4 rakaat. Walah, nek sing ngene iki makmume bingung. Kadang-kadang imam di subhanallah isek bablas. Subhanallah, isek ngatur Allahu akbar ngadeg dhewe ngene. Imam kadang-kadang ngoten. Jarene kan nek lanang jare nek sing imame lali kan sing lanang ngono dhewe. Subhanallah lah ngono. Kadang di subhanallah imam isek bablas ngadeg. Barang bablas ngadeg makmume macem-macem yo ana sing ngene. Bar sujud iki bar sujud. Allahu akbar. Imame ngadeg. Dek ngene. Lho koncoku kok ngadeg, ngadeg ya Allahu akbar. Kadang ana sing bablas ngadeg, ngawasi koncone lungguh. Lho koncoku kok lungguh. Malah ana sing temene, ora ngadeg gak lungguh. Lha piye? Allahu akbar. Parkir ning tengah, muga dhek bingung, bingung. Iki sing bener sing ngendi? Sing lungguh apa sing jajal ngaten iki mangke nek anggere imame kluwen lak kepethuk kae wong ngene model iki ya. Ana sing lungguh, ana sing ngadeg, ana sing ngongkrong. Salat ya ngongkrong-ngongkrong ngene perkara apa dhek bingung, bingung. Aku iki milu sapa? Sing bener sing ngendi ngene ya? Sing bener sing ngendi? Sing bener iki sing ngadeg apa sing lungguh? Akhirnya dhek parkir ning tengah ngene. Tengok-tengok, tapi ya pegel yo lungguh neng wae ya lungguh. Lah iku nek cara fikih ngene iki ben anu ngaji nggih dalam oke beno imam ngadeg beno isu beno imam mokong aja wek mokong lho aja mokong lha jenengan piye ya ngeten le Allahu akbar mes beno ngadeg jenengan diweki dua pilihan loro ya milih salah siji nomor siji tengok-tengok tahiyat ngenteni imam balik neh sampai tahiyat engkau salam barengan kali imam berarti gini tahiyatul mubarakatuh salamatul tayyibatul fil alamina innaka hamidum majid tahiyatul mubarakatuh salamatul tayyibatul nafil fil alamina innaka hamidum majid orang nih tahiyatul mubarakatuh salamatul ya maca terus dong
Rukun kauli, rukun sing ucapan niku diwaca bolak-balik gak apa-apa, nggih. Jenengan tahiyat dadak wis bar imame rong bar. Ya diwaca neh. Ayat tu barang kantos sunan kantos teng fil alamin innaka hamidum majid. Rong bar, maca neh tahiyat tu barang kantos. Aja kok ngawuh ngene. Iki imame maca apa wae. Malah nyuri gawe imam. Nomor siji jenengan berarti mangke lungguh ngenteni imam balik neh mengisor tahiyat imam langsung mangke salam barengan karo imam. Nomor siji. Nomor loro, wong kadang kene wis ngempet entut yo. Wis ngene-ngene. Salat wis kirik-kirik. Lho ngene malah imame bablas tambah piye le, Mam? Imam iki ngempet terus ngene-ngene ra karo-karuan. Mene sing tuwa-tuwa ngene kadang uyah ra kene dipet bablas bebet-bebet langsung ngoten. Ngempet entut nah malah bablas jenengan oleh salam dhewe iki gitu, terang nggih. Mangke nek kirang cetha, kirang jelas mangke saged banget teng Kiai Sirojumunir, Kiai Abdul Qahar nggih. Dadi ngoten salam dhewe muni ngene aku ra nut kowe. Assalamualaikum warahmatullahi. Dadi ternyata jenengan adek kira-kira kepethuk imam nang kelomanen bingung yo. Bingung meneh ana aku malah ditok jika ning ngene kula ngaos teng kene ya Allah teng kene BRI Rembang nggih. Kula bar ngaji niku dilerekno kali Kapolres. Pak Ustaz, ya Pak Ustaz. Ya ada apa, Dan? Sebentar, Dan, saya mau nanya. Ya ada, enggak apa-apa. Kalau ada orang sholat imamnya hilang gimana? Ono wong sholat imamnya hilang. Pengen rong ono ya, ngono ya. Wong sholat imamnya hilang. Loh kok bisa? Kok bisa? Coba cerita dulu, nanti tak jawab. Jebule. Lepas wayahe sholat sujud suwi ora diaban-abani. Nek tangi teko sujud tangi nek Allahu Akbar ngono ya. Lha iku nang gak diaban-abani kok ora nang muni Allahu Akbar iki. Mulane nek ana wong sholat imame sujud kok kesuwen. Biasane makmume koyo manuk engkok yo. Imam mau incang, incang balik ngene neh, balik ngene neh. Niki suwi imame ora muni Allahu Akbar, akhire makmum sing gurine imam iku curiga sirahe diangkat alon-alon nginceng imam. Bareng diinceng langsung bengok, "Lho, imame ilang." Imame ilang. Wong makmum langsung tangi kabeh. Lho iya no ndi imame ilang tenan. Ilang tenan imame. Ilang tenan. Imame ilang. Barang imame ilang. Makmume batal kabeh. Imame lagi klewes, klewes teko. Ditakoki lho. Lah sampean muka ndi? Oh, aku pas sujud ngentut. Jadi imame pas sujud ngentut, ora kandha makmume langsung mara jeding lewat butulan imaman. Lah niki butulan imaman aja mbok butulan nyorong. Lewat butulan imaman. Dadi makmume ditinggal sujud dhewek numpak bilang pirang dhewe mire. Lah ngeten iki mangke wonten. Kados ngeten niku soalnya kadang-kadang imam wis sepuh entuk trak nek dimpet ya. Ngoten niku mangke ganti sing guri gitu. Niki pun wis ngaji sithik ya. Ngaji sithik babakan masalah napa? Salat. Dadi kula jenengan kabeh adek muni jare keramik toh lemah. Jare sapa? Wong salat wae jare ngawasi nggon sujud ya mikir keramik. Ngawasi ngene mikir rukuh, ndangak ngitung usuk. Merem makruh ya. Merem makruh. Nek es ngeten iki ulama ana sing berpendapat aluwung merem. Aluwung merem. Sujud mangke roh ukir-ukirane sajadah ya. Madhep mengarep roh kaos sponsor. Ndangak ngitung usuk, lampah merem. Zalatil karaha. Mekruhe dadi ilang mergo kira-kira gangguan banget akeh. Gangguan banget akeh. Wis pokoke kelas iki sing penting niku jenengan nek salat kira kenapa khusuk kok angil-angil. Meneh nang jenengan salat zuhur ngeler wedhus Jawa.
udan bari wedhus kucul. Lah iya, lah wong salat kok mikir wedhus, mepe gabah udan, ya mikir gabah. Mikir gabah. Dadi awake ning kene nyawane ngluyur goleki babah. Ngitung gabah niki mau. Mun tapi ngoten niku tetep salate sah, nggih. Salate tetep sah. Wis keramik karo apa? Lemah. Aku kok iki bukan ngomong nganti jam pira, ngomong, ya. Sakarepku. Sakarepku ya. Ya sakarepku tak bari saiki nek ngono. Omah nek keramik. Ape ngidul mlayu metu yo. Patuke direm. No enteng-enteng metu lagi dua lagi ngono. Nenek omah lemah, jenengan kon dhuwur bali, kon dhuwur bayang. Dua dua. Ngidul yo mengen sak karepem. Lho. Omah nek keramik ngidul lak iman no. Ape ngidul mlayu metu. Nenek omah lemah, sampean kon dhuwur bayang lho. Dua dua. Penake omah lemah, milih ndi yo, keramik to lemah. Berarti milih sing rekoso, rekoso. Neh, oh tak dono kelebihane omah lemah. Omah nek lemah. Zaman cilik kula, iki wonten bapak, wonten bapak. Zaman cilik kula, nggih piye niku kan ora ana le, jeding ning jero omah lak ora ana le. Jeding ana ya ning jaba. WC wis ora ana, ana nggih WC. Ora ana wong ngising ning kalen-kalen ngene niku. Ngamping-ngamping ning ngene ngisor gedhang niku. Mane wong wedok nek ngising suwi. Lah kene apa? Lah sing sitok ning lare gedhang, sing sitok ning kidul gedhang nang jagongan. Wong ngising nek karo jagongan takok ngene iki jare ape digawe yo. Iya. Mantu sing nomor pi nomor loro bar blonjo urung. Lho ngising lah bakas ewoh ora suwe rekane mega sing sitok ning ngisore lare gedhang, sing sitok ning kidule. Ya ra bar yo gak bar. Tapi gak ana sing neliti. Gebian nalika gedang diisingi ngisore gak ana gedang mati. Gedang lembuk-lembuk. Delunteng-delunteng kaya teleke ngono. Lah saiki barang do gawe WC kok gedang ngentut kok pupuse garing ya. Ya kurang telek iku menawa kurang telek. Dek riyen kan nek ngising, zaman Kanjeng Nabi iki ngoten nggih, zaman Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi nek kepengin BAB, BAL ngoten niku kharaja ilal manasik. Manasik iku panggonan amba sak jabane desa spesial kanggo BAB. Mulane wong kuna iku lomo-lomo. Lah nek ra lomo piye? Wong dhek ngising rong bal itu totol pitik ya. Berarti kan sedakone pitik berarti. Mane pitik gipi nek patok penyakitan soalnya untuk jamu iku mau ya. Berarti gipi kan ditotol pitik, entek ditotol pitik. Niku kharaja ilal manasik zaman Kanjeng Nabi metu sak jabane desa ning panggonan ombo ngoten. Mulane teng hadis itu ada Nabi pas qadil hajat ora ana dangdangane. Kan gak ana dangdangane nggih pin nggih ora-ora nggih mboten dangdangane ngamping-ngamping ning isor wit. Kanjeng Nabi badhe qadil hajat badhe tetoya kala wau nggih badhe juga BAB juga pipis ora ana dangdangane. Ana wong kafir jenenge Akil. Akil, Akil, iki sampe dadekne mlebu Islame pokoke iki. Akil. Ika ana wit loro, tulung wit iku kandhani tak celok aku. Lho. Sing nyelok iki lewate Akil, Kanjeng Nabi ngendikan ngono. Ika ana wit loro, kandhani tak celok aku. Akil marani ning wit dijeblek. Ditimbali Kanjeng Nabi. Lho, wit iki dijeblek karo wong Akil, ditimbali Kanjeng Nabi. Iki langsung jebol sak oyot-oyote. Nedel-nedel moro ning ngene Kanjeng Kanjeng Nabi diluk ning ngarepe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ning Akil maneh, kon kawet-kawetan ning wite. Lho wit loro langsung napa kawet? Kawet-kawetan barang berkawet-kawetan ngedang-ngedangi Kanjeng Nabi kala wau. Tetoya kala wau nggih, dang-dangi. Barang pun bar ngedang-ngedangi, Akil dingedikan ning tugase bar kon balik lho. Niku wit dicebek ning Akil, wis bar tugase men balik. Nedel-nedel neh. Balik nih jebol sak oyot-oyote. Masya Allah. Zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwit itu ditimbali Kanjeng Nabi jebol do oyot-oyote. Kene kadang-kadang diceluk adzan kok malah metu oyote ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong wargen buka. Wargen buka semampir kursi ka sampai sing adzan dikene nang ngene. Oh lagi angop lho kok iso adzan kok cepet men. Ora kecepetan.
mergodake wis paregen lengeh-lengeh. Mari jenengan nek buka langsung mangan ya. Nah, iku sing gari pas wayahe tarawih langsung ngangop. Wah, ngop gak karo-karuan. Umpama kok jenengan buka iku ngunjuk. Mangke dahar sing enteng-enteng ngoten niku mangke dahare sego sakbare tarawih. Ya enteng. Menawa tarawih ya cepet soal kepengen nang mangan ya. Cepet-cepetan kepengen nang mangan. Mun kharaja ilal manasik. Zaman cilik kula nggih ngoten. Ora ana jeding sak jabatan sing di omah. Mesti napa jenenge? Jeding mesti sak jabane omah, ora ana sing sak jerone omah. Sehingga gek biyen iku nek ana bocah cilik kudu ngising atik bengi-bengi. Alah jare wong tuane. Ora sampetu. Ngono nguyah ning pojokan omah lak wis. Langsung nguyah pojokan omah disiram sesuk beres omah lemah ya. Enak omah keramik saiki nek nguyah nang blabar kabeh ngono. Nah gek biyen nek omah lemah anake nek kudu ngising dipacul ning jero omah pendam-pendem hate karun penake pol. Nah saiki omah keramik kok grokai lho. Milih ndi? Keramik atau lemah? Oh, keramik. Oh, gak wani muni lemah. Lemah itu kelakon lemah terus. Ternyata kula jenengan kabeh niki milih sing abot, abot. Ning nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nek ngibadah milih sing abot, nek urusan dunya milih sing enteng. Tahajud ngantek dengkule apa niku Kanjeng Nabi. Nek kula jenengan kabeh gak tahajud ndelok HP karo TV sampai mripate apa sing ngantek ndelok TV niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wonten sahabat nek urusan dunia menika mboten pate ngemeno. Nek kula jenengan kabeh napa padha ngemeno. Dalu niki kula jenengan kabeh teng wulan Ramadan insyaallah patang dina kas bodho. Amin Allahumma. Jenengan mergo Ramadan iki lho yu. Perkara sing asale gak kuat dadi kuat. Jenengan nek ora Ramadan melek jam 3 lak kabotan. Lho. Jenengan gak Ramadan melek jam 3 lak mangil. Kecuali nek bakul OTOT. Bakul OTOT, bakul gedang goreng, oh lah telat sak jam yang bingungnya pol. Niku nek ora Ramadan, kula jenengan kabeh niki melek jam 3 iki kangelan. Hebate Ramadan. Wong sak wulan ndlendeng iku lho. Jam 3 tangi, nggugahi anake, nggugahi bojone. Bek ganjaran iki Ramadan. Ramadan iki bek napa? Ganjaran jenengan nggugahi anake dikon sahur jam 3. Masyaallah. Mulane ngeten-ngeten iki nek iso diterusno sakbare Ramadan ngono ya enak. Nek anggere bar Ramadan nangke ya bali eneh. Bali eneh. Ketoke tangine subuh ya bali napa? Bali subuh. Kira-kira sing tangine jam 3 perkara sahur bening nek bodho jam 3 tangi to ora? Ya ora tangi, ya turune nganti pol subuh iku ya. Ning nek bar Ramadan bali eneh. Nenek ini kinek napa nek jenengan sholat sunat sampai utoh saulan pol iku ya jarang rung puluh rokaat lho mriki nek tanya rung puluh ya rung puluh rokaat saulan wah masya Allah jenengan iku nek mbok terus no wis waliyun min aulia ilahi ta'ala wali ne Gusti Allah tenan rung telung puluh dino terawih gak leren witir gak leren maca Quran ojo te darusan yo angger bengi yo betae pol nek Ramadan. Mulane niki kudu syukur nang Allah Subhanahu wa taala. Mergo ning Ramadan niki kula njenengan kabeh iso miru Kanjeng Nabi sithik-sithik. Apa TV dikalahno perkara traweh yo. Dikalahno sampai Andin rambut delok. Kira Andin to lah. Eh? Lah yo Andin sampai gak mbok delok. TV gak mbok delok, HP mbok kalahno perkara ape traweh. Wah, iki jenenge ngimbangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nek sulusulel niku wungu tangi kula jeneng kabeh nggih sak Ramadan iso tangi ngimbangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Nggih Ramadan tok niki mangke liyane balik maneh kabeh. Mulane kudu syukur nang Allah Subhanahu wa taala. Nek sahabat Kanjeng Nabi. Sahabat Kanjeng Nabi niku wonten sahabat sing namine Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah niki sahabat sing ditinggal mati bapake perang Uhud. Orang duwe tinggalan, kejobo tinggalan utang sak pirang-pirang, karo dulur wedok cilik-cilik. Tapi fakir lah, orang dipopol lah, nalika pas Kanjeng Nabi ngeduk kalen, ape dienggo perang Khandaq, kerja bakti. Kanjeng Nabi kerja bakti bareng-bareng karo sahabat ngeduk kalen, ape dienggo perang, sing Jabir muni ngene. Inni ra'aitu batna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khamasa. Aku iki roh padharane Kanjeng Nabi iku mlempet. Mergo dereng dahar. Jadi sahabat Jabir niki mirsani padharane Kanjeng Nabi mlempet. Akhire ndelik-ndelik kondur mantuk nggih mantuk. Takok bojone wedok. Hal indaki syai' inni ra'aitu batna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qamasa. Bojone wedok takok ngene. Dik, sampean duwe apa tah apa ngono? Aku kok roh Kanjeng Nabi padharane mlempet. Dadak sing wedok muni ngene, indi sa'un min sya'ir. Nggih niki wonten jagung sak sok. Sak sok niku berarti padha karo ukuran zakat fitrah. Mriki nek zakat fitrah pinten kilo? 2 kilo setengah napa 3 kilo? 3 kilo. Oh, entah ya, entah 3 kilo. Kadang ana sing wadil 2 kilo 7 ons, cah kadang gak nepi bloko 3 ons. 3 kilo matoh Mbah Yai Munir nggih, Mbah Yai. Dadi 3 kilo. Niki wonten jagung 3 kilo. Duwene ya jagung pak niku, jagung 3 kilo niku. Sing jare Jabir ngene, ithanha. Ya wis Dik, jagung 3 kilo ku deploken. Engko nek wis lembut cara kene dadi apa? Jagung dideplok dadi apa cara kene? Lembut dadi apa lembut? Bledekan ya, bledekan, bledekan. Iki nek wis lembut dadi bledekan. Engkok buburen. Bubur dicetak didadekno roti zaman biyen. Nek cara kene berarti nek bubur dibeno adem jenenge apa? Emplek. Emplek-emplek ya, emplek-emplek ya. Emplek-emplek. Wis cara bener cara Arab jenenge bubur didadekno roti. Cara kene didadekno emplek. Iku deploken nek wis lembut buburen didadekno emplek. Emplek-emplek. Tak lereni sik, tak lereni sik. Jenengan tak takoki ya. Umpama jenengan dadi wong wedok. Ning omah iku ora ndek apa-apa belas. Duwene iku ya mok kur beras sak kilo, tempe loro, ndok loro. Sing lanang muni ngene, duwe apa, Bu? Niki ana beras sak kilo, ale tempe loro karo ndok loro. Wis blas gak diliyane blas. Dadak sing lanang muni ngene, ya wis beras sak kilo ku copno. Copno, cara saya copno ya. Copno, nggone wis mateng, Bu. Ada ibak 5 ngono. Tempene ya engko kethok goreng dadekno 5. Ndoke loro ya dadar dadekno 5. San piye, Pak? Gawa ning nggone masjid jaga delik. Ben la opo? Ning kono ana slametan. Niat ingsun khataman muga-muga barokah rezekine sing lanang muni ngono. Cara sing jenengan dadi wong wedoke nurut napa mbantah? Nek ora paham tak critani neh ya, nek paham. Umpamane ana wong lanang takok sing wedok ngene, "Bu, ning omah ana apa?" "Ana beras sak kilo tok, Pak. Karunan tempe loro karo ndok loro." Sing lanang dadak muni ngene, "Ya wis beras iku copno, tempe goreng dadekno 5, ndok dadar dadekno 5, engkau gawa ning masjid jaga delik, niat ingsun brokoan, muga-muga rezekine aku sampean barokah. Aku mbek sampean iki sedina sewengi gak mangan lah ora apa-apa, Bu. Nurut to mbantah?"
Nurut ngono neh. Ada nurut ngono, ngono nurut ngono neh. Malah kembian tas apal. Walah langsung pidato wes pidato. Keluarga wajib undangan rapat wajib. Undangan rapat wajib. Tapi nek garwane Jabir gak terima nurut. Wong wedok kembian ini nurut nurut karo wong lanang. Nek saiki wong lanang sing nurut nurut karo wong lah iya ta ora saiki wong lanang sing nurut nurut karo wong jenengan kepengin bu duwe bojo lanang nurut kepengin ta ora nek kepengin gampang golek wong lanang sing goblok-goblok goblok-goblok meneh sing ngowah-ngowah ning ha nah iku nurut nang ngene nurut lah niki mau barang mun ngoten Jabir muni ngene indi Buhaimah aku duwe wedhus siji dik tak beleh dadi Jabir duwe wedhus siji dibeleh dienggo lawah bubur emplek-emplek 3 kilo lawahe wedhus siji wah aja takok oh Mekah-Mekah nek ngetoki dan ana sing oh, makwa takoki ya nek rasego Bukhari Bukhari ketokane sak mene-mene wae gedhi-gedhi Leng Mekah pokoknya nasi Bukhari, ya, nasi Bukhari. Lah sego dicampur daging lah senengane marap ya. Iwak iki gedhi-gedhi. Dadi iku bubur 3 kilo, lawahe wedhus siji. Dadi wong nenek-nenek Jawa gak lah nek Jawa iku beras 10 kilo pitik separo. Pitik separo disuwiri kok, Pak. Cerdas wong Jawa disuwiri, disuwiri. Suwiri dadi soto, soto ya soto, soto. Soto le segone sak piring, iwake telung suwir, kurang akeh mbok ketokno kul ya. Kule sak cakup, lho kok pinter kowe. Dadi kule sak cakup iwake pitik telung, telung suwir. Dakik cerdas wong Jawa. Wong Jawa cerdas, wong lulang wae dilas sak iki ya. Lulang saiki dilas ya. Iya, lulange dilas diketoki sisan, mrene jidur masjid ati-ati ku. Nek sampe jeblong ra ono gentine saiki, lha kenapa? Lah lulang saiki dilas kabeh kan. Dilas. Barang pun ngoten niki diketok apa diketoki digule barang gulene pun mateng bubure pun mateng sing wedok muni ngene mbon jenengan nang matur Kanjeng Nabi tapi Kanjeng Nabi bisi nggih ampun ngajak wong akeh-akeh soale niki bubure mukur 3 kilo. Cara ning kene beras sak kilo didang dipangan kanggo wong pira? Pasatan. Beras sak kilo nek didang iku dipangan kanggo wong pira? Wong 5? Wong normale wong 5 nggih, nek dienggo resepsi wong 12 ya. Resepsi piringan wong 12, wong 12. Niku jenengan mangke ampun banter-banter bisi imawon Kanjeng Nabi kersane nggawa kanca sithik mawon. Iya dek ngutak bisi aneh Kanjeng Nabi di bisi Kanjeng Nabi jenengan kulo aturi tenggen kulo kulo gadah bubur gedik kali sampai kulo beleh nanti kali konco sidik mawon ampun kata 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 mergo sing ngeduk kalian kerja bakti ku jumlahnya wong sewu dedak Kanjeng Nabi pengumuman ya ahlal kondak ta'alau ila Jabir. Wih, wong sing ngeduk kalian kerja bakti, ayo moro Jabir kabeh, inna Jabiran yasna usuran. Jabir ini mayoran bancaan, wong sewu geruduk kabeh moro ini ngone. Jabir, padahal kok kertelung kelo. Jabir melayu mulai, sing wedok roh wong sewu geruduk-geruduk, langsung Jabir dipapak ini. Bika wa bika, bahasa Arab ya. Cara kok Jawa yang muni mas muni ini, piye leh, muni mas, piye leh, Mas muni pak ya piye le? Poek aku lak wis muni aja banter-banter wong sakmono kae kok moro rene kabeh apa cukup dari Jabir ngene. Lho mau wis tak bisiki dik, sing pengumuman Kanjeng Nabi dhewe. Akhire Kanjeng Nabi disiki sahabate moro tenggene Jabir. Ana apa? Niki Kanjeng Nabi bubure namung niku lho, sak kendil tok teng dhuwur. Pawon Kanjeng Nabi moro tenggene bubur kendil kalau wau bubur diidoni kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idu-idune Kanjeng
Nabi Muhammad. Mulane dhewe donga ku ya kudu kiai, nggih. Wah, nenek donga anggere wong mandi lak mangke lak piye ya. Donga ya kiai. Lah kok anggere wong mandi lak kiai ra ono bagiane ya, ono bagiane. Donga mesti kiai, wong kiai donga kadang-kadang gak cetoke mandi kok. Dungane kiai kadang-kadang ra cetok nggih, malah wong kula-kula kadang ngono tok iku mandi wong kula. Wong kula mandi ngoten mandi wong kula. Mandi nggih, mandi. Malah kula ki pian ning pondok malah ra apal donga, apale tok omah iku. Ning pondok ki pian kan ngaji tok. Akhirnya barang mulai kula dingendikani kali kiai kula Syekhina Abdurrahim Ahmad Irham Mahmud, tahlil apalo ya jong ya. Khutbah nikah apalo. Mergo sing kanggo ning masyarakat iku napa? Tahlil. Aku tahlil anggere tok iki Allahumma sholli Abdullah sholati ala Sayyidina Maulana Muhammadin Samsid duha badri duja napa? Samsid duha badri duja nuril. Wangkeri ku ada dama yang mubang mubeng rabar bar. Niki barang pun bar disuwuk kali Kanjeng Nabi, bubur disuwuk, gule disuwuk. Kanjeng Nabi dawuh ngene, Jabir, bojomu wedok kon golek kanca, kon nyiduki bubur iki karonan gule. Wong sing kerja bakti ngeduk kalen iki endumi kabeh. Jare Jabir ngene ning batine. Lah wong 30 kok dikon bagi wong 1000. Jabir angger nurut, bubur niku dicidhuki ibu. Sidhuki. Wong 1000 ku mangan kabeh. Jare Jabir ngene, buburku utuh kemploh. Gule ya ora kalong, bubur ya ora kalong, wong 1000 wis mangan kabeh. Barokai apa ngrumati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane dalu niki. Muga-muga jenengan mriki nggawa berkat. Kaya bubure Jabir. Amin Allahumma. Tambah barokah dibelekno Allah tambah kathah. Wong 30 nang mandumi wong 1000 nang malah isih utuh. Muga-muga kaya bubure Jabir mergo jenengan ngemena marah mriki nggawa nuk cara ngene kula ya nggawa nuk nggawa apa jenenge ambeng ya nggawa ambeng nggawa berkat ning beto mriki dipangan bareng-bareng insyaallah barokah kaya barokahe bubure Jabir mergo ngemena mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalu niki kula jenengan kabeh niat ingsun mahabbah karo Al-Qur'an mahabbah karo wulan Ramadan. Muga-muga dipun paringi barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, niki bukti sahabat niku luweh seneng urusan akhirat daripada urusan dunia. Kula jenengan kabeh wis sah imbang wis alhamdulillah. Dadi ngibadah ya iya, mregawe ya iya, ya ngaji, ya ngibadah, ya mregawe. Wong dawuhe kiai kula ning ngeten, mregawe sing tenanan mut, ngaji sing tenanan. Dadi ya mregawe ya ngaji. Menane muga-muga mawon napa sing kula sampeake wonten ing dalu punika. Dadosaken semangate kula panjenengan sedaya ing akhir-akhir Ramadan menika tambah ngibadahe tambah takwane amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken wis niki sithik mugi-mugi wonten manfaate wonten barokah. Aku pengen ngombe sampai gak kober lho ya. Wis kelat-kelat ngene pengen ngombe gak kober. Niki mugi-mugi mawon niki masjid Jogodelik nggih. Nek mboten jenengan rameke sing rameke sinten malih. Mane alhamdulillah sakniki teng pasatan teng pojok mriki bar ngisak ngaji bar subuh ngaji masyaallah. Iki malaikate ngene lho kok padhang meneng Jogodelik. Muga malaikat iku lak ana sing bagian sip-sipan subuh karo ngasar. Malaikat ya. Takok mangke takat ditakoki karo pangeran. Piye?
kawulaku mbok tinggal dolah apa? Jawabane malaikat, niku Gusti dong ngaji. Oh, dong ngaji. Bijine apik to mriku nggih. Subuh-subuh niku mangke jenengan malaikat sing bagian jaga bengi munggah, sing jaga rina napa? Mudun. Sing jaga bengi ditakoki karo Gusti Allah, piye kawulaku dolah apa mbok tinggal ini? Masya Allah Gusti, do jamaah subuh isek ditambahi ngaji. Catetane apik malih teng mriku. Pun pokoke wonten malaikat sing sip-sipan ya ana ya. Sip-sipan bengi karo sip-sipan rino. Mangke sing tugas rino, mangke nyateti amal rino. Sing bengi nyateti amal bengi, sip-sipan. Berarti nek jenengan esok ngaji, bengi ngaji, biji sing digawa karo malaikat nang dhuwur niku apik sedaya. Mergo akhire ya apik nduri napa? Apik niki. Mekaten ingkang saged kalau aturaken mangke barokah doaipun nyuwun dhateng panjenenganipun Pak D kawula, Pak W kawula, Rama Kiyah ya. Wonten kladukipun, wonten ingkang nyinggung, kula nyuwun pangapunten. Wallahu yuwaffiquna lima yuhibbu wa yardah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan, Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa wa anna. Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa wa anna. Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa wa anna. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana abrigh 'alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikil yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.